yuning para rawuh kakung dalah putri kang tansah tuhu kinermatan atur pambagi harja sugeng pinanggih kalan kulawarga klaras anom sembrani wasana pilih dungkap wanyinipun para putra hambe berbeksa ingkang angka pisan amit sewu mila kanthi menika kepareng keluarga bari bocah panglipur wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi tansah pinanggih dadosna lejaring nala handika para pamirsa sami katur sangyane para pamirsa sugeng pinarak sugeng lenggah sugeng amrisani dumugi wanci purnaning pagelaran ing samangke katur para kanca sumangga sumangga sumangga
Anom Sembrani, Anom Sembrani.
godhong kantonge bolong adike kandang ade dan goyang sembarang Ora
kabeh.